tresno lan wong lanang liya. Yen nganti aku kok ngerti kowe cedhak. Apa maneh kowe sambung tresno lan wong lanang liya. Ora mung wong lanang kuwi sing bakal tak ontapke nyawa. Aku go melu kendhat. Sampean kuwi lho Kakang. Tresno kelawan menungso kuwi yo. Iya wae. Angel yen tresnane kelawan menungso kuwi aja luwih Kakang. Aja kebangetan. Iya. Ning sing tak rasakake nggonku tresno lan kowe ora kembang sore. Iya Kang. Iki kaya-kaya ora bisa diukur. Ambaning banyu segara. Kae tak kira isih amba tresnaku. Lan kowe ora kembang sore. Tenan Kang. Paksi tanggung jawab apa kebutuhanmu bakal tak cukupi waton kowe demi janji lu menjaluk gampang Sampean sopo nyempalane aku sopo ngun loh ora kembang sore loh ora kembang sore iki mau neleni kekencengan nganti kasut sak rambut-rambute. Aduh kakak. Rene. Coba samakan do kakak. Sampeyan iki kaya ngono rupamu kaya apa? Tak dadekne bajak laut ae. Aduh. Do kakak. Sampeyan kuwi lho. Sampeyan iki duduk dagelan kok ya lucu to kakak. Loh, dene ora. Mergo aku iki mau wis saking gregeten atiku. Ngene kakak. Tak dandani. Lah. Malah sampeyan ketok ayu nek ngene iki. Aku malah kalah. Kalah ayu aku ora. Ayo, didandani sing apik. Ayo kakak model-model. Ora kembang sore. Kowe iki lho. Aku wis kandha karan kowe. Aja gawe mangsul ing atiku. Aja gawe pinggete ati. Yo ngene iki kedadiane. Kakak, sing nakal kuwi aku. Sing gegeten aku. Lah kok iso? Aku kuwi wedok lho kakak.
Ya wis lah. Sampeyan kuwi wujude lanang. Iki nek ngomong malah aku sampeyan karo aku kuwi lho. Kowe iki malah nyemoni aku. Isin aku, isin bali aku bali. Ora Kembang Sore. Ah, Aku arep blokoan kowe. Sing gedhe pangapuramu ya Dayu. sik ngene lho, Kak. Aku kuwi gumun lan sampeyan. Piye? Kamangka iki mau aku lagi gladen lan kakang Endro. Kang. Iki ning apa? Ana ing sak tengahe kok sampeyan kepalani kelawan kakang Endro. Apa dosa karo utane kakang Endro? Banjur sampeyan gladat kelawan aku. Sing mbok karepno kuwi kepiye, Kak? Roro Kembang Sore. Sing gedhe pangapuramu Dayu. Bapak. Nganti aku wani ning kiling tangan. Berandat lan kowe. Iso? Mergo aku rumangsa sakjroning atiku pingget lan aku mangkel. Pancen koyo Yo ning rasa mangkel. yo Sing mbok karepe ki apa? aku men Mary, dene iki saben-saben mung cedhakmu karo Anuraga. Amangka aku lan Anuraga kuwi padha wae. Pawongan bagus, gagahan piteksa. Nanging kowe mung cedhakmu karo Anuraga. Aku meru sing mbok karepe Mary lan kakang Anuraga mergo aku kuwi cedhak lan kakang Anuraga. pancen koyo ngono. Lho, kira aku cedhak lan kakang Anuraga, mbok aku cedhak lan sampeyan lho, Kakang. Ora beda-bedake siji antarane siji, Kak. Roro Sing mbok Kembang Sore. karepe Mary kuwi Mary bab apa? Aku arep bloko. Ya wis iki titiwajine, aku bloko lan kowe. Yen toh kowe saben-saben cedhak marang Anuraga, anane aku pingget atiku, lara atiku. Sing duweni rasa tresna ora mung Anuraga. Aku go seneng karo kowe. Sik to. Aja kurang ajar. Piye maneh ya Roro Kembang Sore? Dadi sampeyan kuwi tresno kelawan aku. Iya, Sampeyan kuwi Mary kelawan kakang Anuraga mergo kakang Anuraga tresno lan aku mergo sampeyan uga iya. aku yo tresna lan kowe. Ngene ya kakang. Kepiye Roro Kembang Sore? Kakang. Yen sampeyan tresno kelawan aku, Iya, kepengin pek bojo lan aku. yo kuwi sing tak karepke. Pengin urip bebrayan kelawan aku. Pancen bener. Ning emane ya kakang. Apa meneh? Aku kok tresno karo sampeyan. Tenan. Neng, tresna kula sampean kuwi ibarate tresna antaraning sedulur lan sedulur, Kak. Dadi kowe tresnamu lan aku iki mung antarane sedulur. Bener. Yen sampean kepengin urip bebarengan kelawan aku. Sing gedhe pangapurane yo Kakang Andika. Mergo aku ora iso nampa apa sing dadi angen-angenmu kepengin omah-omah kelawan aku, Kak. Roro Kembang Sore, Apa, Kak? apa kowe ora ngerti? Ora welas apa sing tak rasake. Roro Kembang Sore, saben yen toh aku iso cedhak lan kowe, aku rumangsa seneng. Kowe tak ibarake yen toh aku nyemplung ana ing banyu biru. Adem rasane atiku. Lan ayem sakjroning batin. Nanging yen kowe cedhak marang Anuraga, kuwi rasane ngupus rucik atiku. Kaya-kaya aku ora ndedaya kekuatan kanggo urip. Kakak, aku matur nuwun lan sampeyan. Tergo sampeyan tresnani aku. Kaya tresnani diripe badhemu dhewe. Nanging ngerteni ono, Kak. Tresna kuwi ora bisa dipaksa. Tresna kuwi ora mawes. Endek dhuwuring pangkat derajat oke bondo langsung. Nanging ati loro manunggal dadi sawiji, Kak. Aku ora bisa yen aku kudu kianati kelawan Kakang Anuraga. Tak jaluk kanthi banget. Tinggalke Anuraga. Kakang. Uripku bebrayan karo aku. Aku bakal mulyake kowe. Aku bakal ngayemi lan ngayomi lan kowe. Aku ngerti. Nanging sing gedhe pangapurane yo, Kak. Yen aku ora bisa nampa katresnan. Aku ora bisa urip bebarengan kelawan sampeyan. Mergo sajroning atiku kuwi ana wong lanang liya sing banget tak tresnani
Piye? Yen kowe jeh ora gelem tak jaluk kanthi welasing atimu ora gelem dadi bojoku, ora gelem bebayang karo aku. Aja salahke aku yen aku nganggo kuda paripaksa tangan kawaso. Padul. Loh, Padul lo. iki ora ngomong iki karo katresnanku. Aku arep padul. Aku arep pondok lawan katresnanku kana manura ku ya ora. Ayo kakak. Bener kowe ora. Ati manggon di sing loro. Loro kakak. Sing loro ndi? Iki lho kakak. Sing loro iki. Iki lho. Wah. Iki lho kakak. Iki mau diapake? Ciwel kakak. Diciwel ngene. Iya kakak. Eman. Kakak. Kok ngene kok nanti. Aku nek nyolong ora uman. Aku nek ngimpe ora uman. Duh, iki lho kakak. Lu kok sampe tenan bae lho kakak. Pancen kurang ajar, Kang Andikan iki kurang ajar. Jebul sing gradek kowe lan sing namane Aji iki mau Kang Andikan. Ono apa to, Mas? Oh, pencirang-penciring panjingan iblis. Malah kaya tembakan juwono. Iki biyen tau ning beli ruko iki lho, Pak. Iki mau pekoraku rene gandung truk ceblok sak bibiku. Piye lho? Aku kok gumun karo sampeyan. Menapa? Sampeyan gradat loro kembang sore. Malah kaporo sampeyan namani Joyo Kawijayan Pamungkas lho. Sing mbok karepake piye? Ya Nuraga. Nganti aku ngecake Aji Jaya sing pamungkas. Iki mergo anjen tak sengaja tak dodo yen aku pengen mungkasi lan nyawamu. Piye? Aku pengen mungkasi lan nyawamu. Kowe mungkasi nyawa Yo, jur dosa luput apa kok nganti kowe tega, Kak? kowe takon aku bakal blokolan kowe. Dosa lan luputmu wis mok gendong, mok idit, mok kempit, ijek takon. Sak tenane aku mripat kowe ngerti dhewe. Yen toh kowe cedhak lan loro kembang sore, aku ora trimo. Loro sak jroning atiku. Pingget. Iya, jasa penyawang kowe kan kae. Lho, loro kembang sore iki katresnanku, Kakak. Lho, yo kene kok sampeyan ngerti aku cedhak lan loro kembang sore kok loro atimu. Aku Iya. kok bingung sing sampeyan karep. Anuraga, yo. Aku bakal blokolan kowe. Yen toh ikae loro kembang sore katresnanmu, tak wenehi ngerti sing duweni rasa tresno kelawan loro kembang sore mung kowe. Aku go tresno loro kembang sore. Ini lho, Piye? nggonmu duweni rasa tresno lan loro kembang sore iki randhat telat. Mergo loro kembang sore iki wis tau ucap janji lan aku ora bakal seneng wong lanang liya kejaba aku. Dhewekne gelem bebrayan mung karo Anuraga. Liyane Anuraga ora bakal bebrayan lan wong lanang. Dadi koyo ngono sing dadi pancatanmu. Kowe wis ana janji lan bakal urip bebarengan karo Anuraga. Lah iya to loro kembang. Kan loro kembang sore. Ini kan. Yen to sadurung ana janur kuning mlengkung, sapa wae rara kembang sore iki iso dadi bojone wong liya. Ora ngira babar pisan. Sampeyan iki tak anggap kakangku, uga tak anggap wong tuaku. Ning batape sampeyan kaya ngene. Cetha yen to sampeyan iki wong tuwa sing ora kena diajeni. Yen sampeyan sepisan meneh tak eling ora gelem mendo, aja salahke aku yen aku wani karo sampeyan. Anuraga.
Kowe wae Aji Jaya Kawijayanmu ora ana apa-apane sak pucuk-pucuk. Yen pancen kowe lanang, kowe ijih ora ngulungke kae lara kembang sore, aku bakal mecati nyawamu. Kowe bakal mati ing tanganku. Aku tumindak saka krenteking atiku. Sapa wae aku ora bakal dilamun aku bener. Senadyan kowe kakangku maju. Ayo Leona. Aji Pamungkas, podo-podo aku gondrene Aji Pamungkas. Tenang, lanang. Ayo. Hai, yo, ya, yo, hai, Pengajar landikane. Mengko dhisik pecilaan yo. Iki ngono wong tuamu. Lho kok mbok rangkul arep mbok awot-awot ya to. Maksamu ki lho. Maksaku lara kembang sore, Mbok. Pengajar sembrono. Layak mambu. Lara kembang sore. Mambu lemah. Kono ben karo bujung ora apa-apa ya, Pak. Sing ora kembang sore. Biyonge kepengin mangerteni. Janjane iki mau ono apa to, Nduk? Kok padha regejegan. Lah wong karo sedulure kok padha regelutan. Nggih? Jane kuwi mboten gelutan lho. Lah kok ora gelutan kok padha gejegan. Yen Kakang Prabu lan Kakang Andikan. Hah? Ayen nonton bab lan perkara kuwi senengane ya kaya ngono. Ana bab lan perkara. Apa perkarane ora kembang sore? Perkarane mung siji. Kakang Andikan kuwi duweni rasa tresna lan Andikan tresna karo kowe. Nggih. Banjur Kakang Prabu ki tresna kawana. Lho. Lah wong siji kok direbut wong loro. Iki piye karepmu Andikan? Mbok. Kudune kae sing cilik ngalah aku sing tuwa. lho, kok sik Piye? kok sing cilik dikon ngalah iki ya ora umum. Umume sing tuwa ngalah, ben sing cilik sing lakoni lho. Kok malah sing cilik dikon ngalah. Sing tuwa kudune luwih dhisik. Sing cilik keri. Dadi aku sik kudu seneng karo lara kembang sore. Wes Andikan, anu raga, piye ngarep ngomong. Kene ya ora kembang sore. Yen kowe andum katresnan karo si Anuraga, simbok ora lila. Simbok ora sarujuk. Nanging yen kowe seneng karo Andikan, simbok setuju lara kembang sore. Sik. Maket rumiyin. Heeh. Kok sampean niku ngendika kados ngaten? Lah wong kula niki tresna sanget kalian Kakang Anuraga, kula mboten purun menawi kula kalian Kakang Andikan. Iya, lara kembang sore. Biyong iso ngomong kaya ngene mergo Biyong duwe pawatan. Yen kowe sakatrine kepengin ngerti, kaya ngene dongenge. Wiwit dina iki aku itu jauh ana mirsani Kanjeng Adipati Ranggana supaya nderek tumuju ning Majapahit. Mula tak jaluk kowe kabeh padha sapa ing ati manunggal dadi sawiji. Maksud Alpin spesial kaning prajurit Sedaya prajurit menika sampun pagertetes sing ganti manunggal dadi sawiji. bagus. Yo kaya ngono kuwi tak karep. Sekabeh prajurit wis padha sapa ing gati manunggal dadi sawiji. Mula kanthi kuwi
Budalan iki bakal tak tindak. Rotam Tomo. Syoko. Ngesti Sanjata Lumaksana. Magito Gito. Danyo. Danyo.